Cerita iki sing dadakake ora becik bakal dumadine. Piye? Penemumu piye? Ora beda. Ah, ayo nek panguwasa. Cahaya sih timur Bapak Jisa. Aku dewe ya kurang prayoga. Kok ngawai dewe kiri aneh kau lo cilek. Neng kok ono kaya ngono kedadean yang aku Demak Bintoro. Ono sing sepuh kok malah sing isih timur sing didadekake sultan. Iki nek ora cetha-cetha kaya ngono iki direko-reko karo wong sing sepuh ora bakal ngaku tok dipenemu piye. Awak dhewe kudu nuturi adayani marang kanjeng adipati. Rausanipun para abdi-abdi saking dagang lasem. Kok saged kedatusan kekatus nyatan menika sepundi Kanjeng? Ya kabeh mau mbok menawa pancen wis direka. Direka para sunan. Dheweke wong kepengin jugarake nggonku bakal dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Saiki ngene teh. Lan kowe kabeh berjurit. Kowe aja nganti lena ing kaprayitan. Mengko yen ana sapa wae keluarga Demak Bintoro liwat kene cegat sampun watos sampun gelar kapan sakang Bintoro negara loro karo kakang langgar singgih ditari abot Surawiyata abot Demak Bintoro. Ngiman marang seliramu sing kaping pindho. Mbok monggo. Penggalihmu kuwi ditata sing kanthi wening. Bati lan rugine sapa ta Trenggono lan sapa ta sampean lan panjenengan. Jadi kadang sepuh. Nyun sewu lho. Aku iki mung dapur pemut, ngelingake. Menawa si Yai Suryata kuwi kersa ndarapa sing dadi aturku monggo aja dibacutake. Anggone ngendika wis kebacut kajablo. Ayo. Pemut. Kakang Dirgonegoro. Sampeyan kena. Ngomong kaya ngono iso. Ning apa kira-kira sampeyan iki atine wis ketutup kedadean jumenengan ana ing Demak Bintoro menika cetha
cetha menika direka. Direka kabeh para sunan. Yen betake kepengin jugarake nggonku jumeneng sultan ana ing Demak Bintoro. Nggih mboten. Tertantu sampeyan yo ngerti. Yai, ya. Saumpamane Yai Surawiyata duweni pandhakwa sing kaya ngono kuwi mau pas. Kuwi bener. Umpama digawe, umpama dikapakake kuwi mung sing menang saka guru utawa para wali lan para sunan ning Bintoro Demak. Nanti aja kaya ngono. Ayo. Sliramu kuwi klebu wedhah ing Bintoro Demak, isih terah ing Bintoro Demak. Malah betengi nyengkuyung kekuatan ngayuh podo di Joko golek kabutuhannya ning Bintoro Demak aja podo bentak silah antara ini kadang karo kadang menawi soko guru yang Demak Bintoro menika jujur pakarsine becik kula mboten badhe selak coba sampean rasake nek sing dadi sultan ki Trenggono sapa Trenggono Trenggono ki adiku kadang kuno apa kelakon wong tuwa kon nyembah delamaane wong nom supekan supi apa kon nyembah ya mboten nggih saged mergo niku nggen kapribaden ora apa ning nggen pemerintahan negara menika wonten sing ngatur wonten sing napa wondene panjenengan niku ora cocok ora satu monggo nanging ngampun kados ngaten monggo sepisan malih akan gergoro-goro. Iya. Larake pangandikan nek kula rasake. Kul sampean kuwi mbelani Trenggono. Saiki ngeten, nyuwun. Sisan gawe kula nantik sampean. Abot Surawiyata apa abot Trenggono? Kula abot Kyai Trenggono. Nek abot Trenggono sampean mungsuh Suryawiyata. Oh, kelakon. Apa? Olah pari bahasanya wong liya. Ayo! Thank you.
Bisa-bisa kuwi guru minter ke murid. Sangka murite kuwi dedel. Kuwi ora iso nampa. Nek sampeyan iku guru sing duwe tanggung jawab. Sabare lelakon kula dadi sultan sampeyan kudune melu-melu. Kudune melu ngigoke supaya aku iso dadi sultan. Mergo kowe ora iso dadi sultan mergo kowe bodho. Lho kok ngaten? Iya. Bodhone nggon pundi? Arikala Kakang Giri paring dawuh Trenggono anu Surawiyata sing pantes dadi pengayoman Bintara sapa? Rama Sunan Giri. Ora gurumu, mboten. Mergo guru kula niku ora bener. Lho nek aku ora bener kok kowe meguru karo aku le? Sing kudune. Sing kudune kowe ndumukmu iki ora Kakang Giri ning ndumukmu aku. Yen kowe kepengin dadi sultan ana ing Bintara. Lha nur sewu. Lah nek kelakon sampean iki dadi sultan tenang ning Demak Bintara. Napa kelakon mangke sultan ning ora kajen? Sebabe wong sampean iki ya wong leda-lede kok. Lha nek sultane kados sampean kok negarane dadi piye? Nek kelakon ning kula mboten ngira menawa Rama Sunan Giri menika duwe karep meneke palungguhan ana ing Trenggono. Lah mula sangka kuwi rak mergo sangka tubuh.
yen kowe iki mau njumuk aku sing dadi sultan ana ing Bintara. Ya toh? Aku lereh dadi sultan panguwasa ndak wenehke kowe. Lah ning kula ya ora pitaya nek sampeyan lereh kok. Sebab e, lah engko rek dinggoni sak teruse. Padha wae kumprung to kula. Iya ya. Niki, pripun? Ngeten mawon. Piye? Niki kula cetha mut kabar. Rene sampeyan ki guru kula. Kula kepengin piye carane igoipun guru supaya murid-e kuwi iso katekan tak sembadan sediane. Ora wurung ya njaluk iku meneh. Ngono kok goblok-gobloke guru. Nyuwun pangapunten, kuwi tak kebranang kok. Ngene. Yen sira isih duwe kekayuan kepengin dadi sultan ana ing pinto. Iki ana dalan. Napa menika? Sira aja cincing-cincing tanggo. Mun kersakaken ana syarat-saranane yen seirane Yayi Surawiyata gelem nglakoni. Menapa kemawon? Waton kula saged dadi sultan, berarti kula lampahi. Prabiyane apa wae kowe saguh? Kula saguh ngene. Oh ngaten. Oh nggih. Bareng yo pamit.